Desa Nawacara negara Tawatata gawane watak wantu dewe-dewe. Wih, ngerti ta? Piye kabare? Wis di pacar apa urung? Jalanilah hidup ini sesuai dengan usiamu. Di waktu kamu pacaran, ya pacaran. Lah rungono sing cocok apa ya dipeksa? Wah niki loro karo do dereng duwe pacar. Padahal wis tak kei rumuse yen kepengin dangu duwe pacar iki gampang. Pripun? Suku ya sapa? Iya, aku punya emas soe. Aku suka dia. Tuku kotang. Apa urung nganggo to? Yo Mbak Niken, mriki Mbak Niken. Monggo, Mbak Niken Salindri, monggo yo. Tobel wong lengkeng oleh omongan. Selamat malam, Duk Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, Mas Bayu. Selamat malam, hebat. Saya sehat, saya laris. Lah, moga-moga jaga kesehatan. Sing penting jaga pita suara. Ki rada cetha. Ngapa ta? Dirungokke iki cetha, intonasi terbaca. Lah terus apa bedane karo Cahayu kae? Lah wong bedane wong kene basane cetha iki perkotok-perkotok kok. Desa Nawacara negara Tawatata gawane watak wantu dewe-dewe. Wih, ngerti ta? Desa Mawacara, ngerti ta kowe? Kowe dhewe kamu desa Mawacara kok turu. Iki lho. Yo piye kabare yo? Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Mbak Niken yang cantik jelita. Sehat ya? Yalah, enak ya Cahayu. Nggih, alhamdulillah. Ngono kuwi jenenge. Selamat malam Mas Cah. Pia. Hah? Iki cah enom sing iso ngejeni ngene iki. Ya ta Pak Elisa? Iya, tak sopan santun cantik. Iki tembuke saiki diskriminasi. Ngapa ta? Kowe disalami, iki disalami, nganti bathak iki lho disalami. Aku ora dhewe. Sampeyan pengen disalami. Heeh. Ayo ya kabeh padha ngatur assalamualaikum salam. Ora ngrasani Salam. Rezeki iki dewe-dewe kok ya. Aku kaya arwah ya. Kok senengan. Iki. Kowe jangan meninggalkan sejarah. Apa itu? Sejarah. Oh, kok Sujarah? Loh, biyen kowe karo sapa? Lah yo karo aku to. Apa nih? Embo. Ya enggak, tadi kan enggak kelihatan toh, gara-gara clearnya ini warnanya apa? Putih. Terus mukamu juga putih. Iya. Enggak kelihatan. Oh, alah ora ketok. Niken iki saya gede kok. Piye to? Pripun? Lah wong tuwek kemum jeglek ning kene kok ora ketok lho. Iya. Ya gini loh, sering nesu-nesu terus. Ya kan gampang kan Iya. naik gitu kan. Ha-ha. Itu nggak baik loh, cepet loh nanti. Lho kuwi karepe cepet tuwa. Aku ora cepet busine brebet. Boten Pak De, mungkin yang jenengan marah-marah terus, jenengan mungkin cepet sakit, dieman-eman. Dieman-eman nggih. Iya, nggak boleh Aku marah-marah. anggere kepethuk Niken iki wedi lho malan. Tak wedi ngapa? Omongane mesti ngene terus sih. Enggak. Niku bocah sing ngelingke. Ngelengke, sampean kan yo ngelengke aku, Nduk. Aja diforsir terus tenagane ngono to. Aku memang saya akui saya sudah tua. Rambut putih, Muka putih. rambut putih Obat. rambut putih, kulit keriput bukan masalah. Itu semua saya anggap hadiah. Nggih. Yang bermasalah justru orang lain karena belum tentu menghadapi masalah seperti saya ini. Oh, dadi nek sampeyan iso tuwa alhamdulillah urung mesti nek bocah enom kuwi nganti iso tuwa. Lho, kuwi dirungokke. Oh, aku mah dirungokke aku ngomong karo dhewe kok. Oh ya dirungokke karo ora urusane. Kowe padha tuweke mbok cukup. Padha. Piye kabare? Wis di pacar apa urung? Enggak boleh punya pacar dulu katanya Pak D kan. Loh, jajal kowe kira-kira ora enak balekke. Malah nek kaya kowe malah ora apik. Wong aku ya ora ngelekke.
jalanilah hidup ini sesuai dengan usiamu. Di waktu kamu pacaran, ya pacaran. Lah rungono sing cocok apa ya dipeksa? Kan kula kan dereng lulus SMA to, Pak De. Saiki kelas piro, Nduk Cahayu? Kelas 3. Lho, kuwi kelas 3. Fokus belajar. Kok sik kok perkara sekolah belum lulus SMA. Aku SMP wis ngentekke 3 kok. Awah kuwi garangan kok ya. Beda. Ora ya ning betul. Karier dulu ditunjang dengan sinau sing becik supaya karier dan apa ngelmu berjalan sesuai. Wah niki loro karo do dereng duwe pacar. Ayo no, Mbak Elisa ya jek sergap pendidikane, arep gelar doktor, nduk niken kelas 3 SMA, kok dilokas kuliah. Padahal wis tak kei rumuse yen kepengin dangu duwe pacar iki gampang. Pripon? HVS sak lembar tulisi diskon 50%. Padake apa wae. Lah ya ora apa kowe saiki sekolahmu ning ndi kelas piro? Sekolahku di Kediri SMA 8. SMA 8 Kediri. Kelas 3, Kelas. tapi 3 opo gak ngerti. Lho, Iya ta kowe iki? Apa ora ngerti piye? Piye kok IPA Supe, IPS Pak. kan dia lah ono IPA IPS sampe kayak saiki 3 apa? Ketinggalan IPS. Sing ora ketinggal. yo lah neng. Oh, top. Tenangan kok. Ya wis. Nduk niken. Dalah. Bangune muga-muga pendidikane kecekel, kariere ya saya cemerlang. Amin. Kaya Mbak Elisa niki. Nggih. Wis terima kasih dokter wi. Yo, tetembangan sik. Niki anu Pak Jun, Nduk. Nggih. Niki ngersake ninggal katresnan ya kudu nduk niken niku dilanggamke sik. Nggih, nggih. Nggih. Kalih Mbah. Oh nggih, kalau Mbah anu to, Mbah Suparwan to. Nggih. Nah, niku ngersake Banten Banyuwangi. Nggih. Kalian anu Pak Kapolsek ajeng capek gunung duet kalih penyanyi loro. Oke. Niki tak ngaturke penyuwune Pak Jun riyen dibawani sik. Monggo. Ayo. Ngrungokke niken wis suwe ra tau pedhok aku. Nyuwun ngampil nyidam sari ya ora apa-apa Cahayu. Asmara ndana mawon, Mas. Oh, asmara ndok boleh. Nggih, monggo. Ayang apa suarane? Ya, Nduk. Aja terus sari Hop, aja turu sore kaki. Ora kabeh wong iso basa Jawa, Mas Gareng. Terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jangan tidur di waktu sore hari anak-anakku. Wah, iya. Lanjut, Ken. Ada pesawat berputar-putar di angkasa. Dewa kok pesawat iki lho. Pesawat. Dewa ki iso mabur apa ora? Iso. Lah sing iso mabur ki apa? Pesawat. Oh, lagi ngerti iki dewa adalah pesawat. Berarti kalau aku pamit ning mamaku, "Ma, aku mau naik dewa." Heeh, naik pesawat. Wis to menengo sing nontone percaya kuwi geger. Ya wes. Ayo. Nyangking bokor kancanane Apa artinya? Membawa pantat ke emas-emasan. kok empat. Kok iso pantat iki lho? Nyangking. Bokor. Bokor kok. Bokor kok. Oh bokor toh. Krunguku. Nyak membawa bokor yang terbuat dari emas. Ya. Bokor bahasa Indonesia apa? Paidon. Bokor ya bokor kok. Bokor ya bokor kok. Oh, kowe godheki wong tuwa. Ya, Nduk. Isi
isinya doa-doa yang mengharapkan tidak terkena mara bahaya, semuanya selamat dunia akhirat. Kok panjang sekali. Kok dawa men. Aku agar iso tak dawake ora. Iya. Sandang kelaman pangan Nonano yaiku bagian nipun wong melek sabarana rima hebat. Adik wedok elok tenan Mas Gareng. Ayu Pripun? kula dereng doaken Pak Sanusi. Oh nggih, ayo. Nggih, kan Pak Sanusi sampun nimbali peng 3 niki to. Peng 2. Nggih, 2 kali. Pak Jun to? Pak Junedi. Nggih, Pak Jun nggih. Nggih. Arep ndongake apa Cahayu? Heeh, Pak Junedi. Wong kleru wong guyu. Loh, ning yo leres. Pak Sanusi iki jeneng bupati asmane Pak Nggih. Sanusi. Iya. Kalau yang nimbali sudah 2 kali Pak Junedi termasuk Ning malam hari. beliau Pak Bupati Iya, itu iya. sudah merestui. Dadi Merestui. nek ora ana pengestune ya ora bakal ditekan kene. Ini. Iya, gitu maksudku. Nggih. Pak Junaidi matur sembah nuwun. Nggih. Amargi sampun nimbali kula yang kedua badene ketiga. Amin, amin. Nggih. Tapi mboten damel niki, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak. Alhamdulillah. Nggih, Bapak Bupati, Bapak Sanusi. Sanusi. Pak Sekda. Pak Sekda. Nggih. Pak Kapolsek. Yang Pak yang terpenting Pak Kades. Pak Kades. Nggih. Pak Mugi- Pak Kades asmane sapa? Pak Harinadin. Wah, tak ngomong wae. Hari Nadin Pak sapa? Misdi. Pak Misdi. Pak Misdi kok Hari Nadin iki? Nggih. Nggih, Pak Misdi mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah Amin, barokah. amin, Turah-turah. amin. Mugi-mugi panjang umur, sehat. Amin. Selamat wilujeng, Pak. Oh. Pak Deuki sehat selalu. Amin, amin, amin. Panjang umur. Amin. Nggih. Sampai enteke wong. Oh, dadi karep niki ben wong sak donya mati Mas Garing urip dhewe alhamdulillah. Moh. Kok omongnya ditungake panjang umur kok. Aku urip dhewe ning donya kowe nar tuku kopi ning ndi? Lah berarti sampean pilih dhisik apa keri? Kowe pertanyaan ora enak kabeh. Mati kok pilih dhisik apa kere? Sedengan berarti sedengan. Sak titae. Nah, nggih. Ya, tinggal katresnan. Ayo, ninggalkan tresnan buka celuk dilanggamke dhisik. Maka, ya, Dek. Nangis sajroning atiku nalika Alhamdulillah. Duh Niken. Salam. Rangkaian acara bersih desa rukeh banget. Ya. Diwiti mulai tanggal 2 Juli. Nggih. Itu nyekar ning Cikal Bakal. Wah, Nggih. Terus Pepuden. maleme ruwatan wayangan. Nggih. Tanggal 5 sampai 28 Juli santunan 58 yatim piatu kalian duafa. Terus 29 Juli awake dhewe sing kadawan lelekan wonten mriki, Nduk Cahayu. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Terus niki anu Mas Gareng. Napa? Karang Taruna gitu, Yuwono Abadi niki dibiyantu dari mahasiswi yang KKN saking Universitas Negeri Malang. Oh, matur nuwun. Tuwen dari adik-adik SMK Islam Donomulyo yang
baru prakrin wonten mriki. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa, loh ini manfaatnya sangat banyak sekali Mbak Elisa. Nggih, luar biasa. Namanya juga Merti Deso dan ini Nggih. ternyata bisa kuyung baik masyarakat sendiri dari lembaga pemerintahan juga mahasiswa. Nggih, ini sekaligus memperkenalkan budaya. Ojo nganti sok penerusnya awake dhewe kelangan sing jenenge bersih desa. Nggih, leres. Contoh kaya Niken Mbak Elisa itu menjadi inspirasi cah nom-nom kuwi aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Betul. Kowe iki kaloro ki hasile saka nyinden, hasile saka nyanyi, nggo tuku nyawaku iso. Tukunen kan, tukunen kan. Kuwi nganu lho. Apa kira-kira ngono. Oh iya. Ya. Kok medeni wong. Pokoknya dikenalkan dulu, baru kuwi iso nresnani. Berat. Waiting tresen jeleren seko gulinten. Apa ya kuwi? Apa kan? Waiting padha wedoke ra mudeng lho. Takono Waiting apa? Tresen jeleren seko gulinten. Waiting kulino jalanan saka kulino. Waiting tresno. Waiting tresno jalanan saka kulino. Nah. lho kok iso ten iki mau apa? Rada kepleset. Wong iki padha wedoke ra mudeng lho apa sing lanang. Mas Gareng, Pak Kapolsek ngersake capek gunung. Nah, Ayo badhe dibawani ki ambak napa dipasrahke nduk Niken kali Mbak Elisa. Ayo. Pak Kapolsek iki mumpung cah loro pun standby. Standby. Apa nyeluk sak dibayi barang. Standby. Standby siap. Oke. Anu pun bawani lari kali nggih, Pak. Oke. Oke. Iki ora mung kagem Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil saka Nggih. punggawa-punggawa kabupaten. Sedaya. Sedaya kemawon. Nggih, utamipun para kades-kades. Mas niki terus bareng dalu menika ugi mirsani. Aku ki mau kecile. Aku Pripun? dicedhaki Pak Kasdes sih. Aku urung ngerti, urung kenal. Nggih. Tak kira MC-ne. Jebul Pak Kasdes ku jenenge apik lho. Jenenge Pripun? Pak Kades apa? Naminipun. Pak Kades Pak Misdi. Misdi. Mis kuwi misinya menjadi kades memakmurkan masyarakat sini dan memajukan desa ini. Nggih, terus Dipilih karena patut untuk dipilih. Oh. Mergo karakter iki saya diarani kades sudah memenuhi syarat itu ya, Pak. Apakah syarat menjadi kades? Syarat menjadi kades kita kandani ya. Iki Iya, ilmu. syarat. Menjadi kades itu harus tahu atau seorang figur yang kades. Dadi kudu ngerti tembung kades kuwi dhewe. Karepe Kuwi karakternya harus bagus karena untuk contoh masyarakat. K, terus Akalnya harus pintar. heeh. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. Terus E, Ekonominya harus mapan. terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Kuwi kades. Weh, elok tenan. Aku ki RT le. RTI remuk tenan berarti. Tapi ya. Remuk tombok. Saiki nek jenenge Niken Salindri terjemahkan. Ayo. Niatnya datang ke sini untuk menghibur tamu-tamu yang rawuh. Heeh. Terus Ken Ken nyanyi, ken joget, kerso niate wis ngibur. Nggih. Saiki sih SMA. Nggih. Terus Lindu ki lho, getarane kalah banter karo suarane Niken. terakhir Dri Iki Driasmara gawe gandrunge wong sing nonton Niken. Weh. Yo tambahin ra. Dasane ketabe jenengmu sapa? Jenengmu sapa neh? Dimas. Dimas. Ngarepe Dimas Niken Salindri, Dimase urung. Dipilih menjadi bintang tamu sudah pantas kemampuannya. Nggih, terus Masmu saiki sapa? Yo nek Mase mesti wis duwe jenenge sedulur iki sedulur tuwa yo. Ora dukuhi kok. Dukuhi ya sapa? Iya, aku punya emas soe. Kene ana sing nganggur siji. Sapa? Mangun gong lho. Iya. Gak mau. Niken, saiki Elisa. Ayo. Elisa Orkarus Alasu. Orkarus Alaso. Ayo. Ayo. Elisa Orkarus Alaso. Elisa iki enak dilihat. Nggih, terus Lincah anaknya. Sabar hatinya. Nggih. Ora saben wong iso nyedak dheweke. Karena memang dia bukan tipe maunan. Ros itu bunga. Kamu seperti bunga ros. Oh, mawar. Wes rasa takon perlu.
Ijeng iki lho, Buri. Iya alaso. Alaso. Aku suka dia. La. Lalu dia tidak menyukaimu. Terus so. Ngopo to ora? Kowe takon tok sing nguncek iki. Bojoku ora tau tak unceki kok. Ora anak-anak ayo. Oh, anak loro kok. Yo, sampai gunung. Mbak Niken karo Mbak Elisa. Yo Mas Gareng sing bagian jegleng. Ya, ayo Pak De kita nyambut gawe. Yo Mas Gareng ing tengah. Nggih. Mbak Elisa ngapit kiwa tengah karo Niken. Nah, weh. Bagian ngedusi. Masa ulang matek kowe. Anu. Iki bejo-bejane Niken sik. Ayo. Saben bengi nyamang. Kok Pak De ayub-ayuben ngono to Pak De? ancang-ancang. Mboten kiat. Loh, yen mungsuh kowe tak kuat-kuatke. Alah. Oh karo putune kok kaya ngono. Maksudnya kuat joget. Wah, ngono. Tekan dinding. Ayo. Sampun. Wes kok. Oh wes ta. Sampun. Wes. Lu jare jegleng. Lah sampean ora ngumpul kok. Iya, enggak Oh, mau mumbul. Iya. Ora omong. Ayo cah, mumbul cah. Iya. Yop. Au. Gayane lho. Ayo batine dadi gareng nyedaki cahaya ayu ngene timbangane kowe. Ngopo? Batine wong ngelus-ngelus debok tok, nggo apa? Wong gaweane dhewe-dhewe. Nduk Niken. Halo. Gandeng suarane apik, larase pleng niki entuk anu bebungah. Ora sepira kae sing penting tandha tresnane. Terima kasih, matur nuwun Mas Bayu. Ganti Mbak Elisa. Ayo. Anu. Yen memaja mengkaro jenor kuning Bocah jegleng. Yo. Ya. Wih ngopo nek. Mbak Elisa dapat bonus juga ini. matur nuwun rezeki anak soleh. Laris manis tukang bok-bok tukang biles laris manis. Sajae bakul pasar wage ngono. Aku sinau ro bakul koyo. Oh, laris manis. Manis tukang bobok. Bobok. Kok sing dikeki kok sing nembang tok. Lah piye? Lah aku. Wong kok sik urung rampung. Oke. Niken, ayo. Awas. Ngopo kuwi? Ayo wis ben mumpung pedhot cah nom-nom kok. Mbak Elisa. Mbak Elisa lagi. Kae lho. Jambul wis ora patek ketok ya ini kok. Wis tuwek tenan bae. Blereng. Wis sabar ya Ken, ngladeni wong tuwa sing sabar ya, Nduk. Nggih, Mas. Nggih. Wah ketok megap-megap bidak nek. Pacitan sarwi Ken, memang mangkat kau ke diri jam pira Nduk Cahyu? Niki mau kula jam 4, Mas. Alhamdulillah perjalanan lancar ta. Alhamdulillah pangestune lancar. Alhamdulillah. Pripun Apa, Pak Pak? De? Padha Niken karo Bayu padha. Adik kakak. Adik kakak. Padha piye? Patine jegleng. Ngopo tinggal
caturan. Lah aku mau urung takon lek mangkat jam pira kok. Lah lha terus derku ndi? Ya wis ngono, mumbul. Apa ana gareng mumbul kok nyek. Ya wis, Dang. Ayo. Ya kan, Nano. Panas. Yo, parian sik, parian iki diselingi parian. Oh, alah telek. Parian. Parian sik. Yo, Mbak Fami. Anu Neno, yo mencongak cek, ayo. Menyang kolam. Menyang kolam. Ngubah bayem. Ngubah bayem. Masyarakat Kedung Salam. Masyarakat Kedung Salam. Tansah ayem tentrem. Amin. Yo jajare Mbak Suci. Anu Neno. Tuku kloso Tuku kloso neng pasar legi. ning pasar legi. Sedaya pramiarsa. Nggih. Mugi kebak rezeki. Amin. Yo Dita. Anu Neno. Ana cireng. Ana cireng. Diwadahi kerdus. Terus Pati gareng. nggih. Pancen bagus. Kaya Wedhus. Oh, telek. kok gelo iki to? Nek asline iki seneng bagus kaya wedhus. Ya wis ora usah. Aja kaya wedhus, kaya wong. Wis ngono wae. Malah wedhus kuwi. Yen kaya wong ki aku wedhus. Ayo jajare sama kuwi. Mbak Eka, oke? Iya Kak? Anu Neno. Tuku tongseng Tuku tongseng ning Boyolali. ning Boyolali. Pakde gareng. Pakde gareng. Ganteng sekali. Kaya Tapi Ora iki jane sindianmu kuwi peternak to. ngopo to? Lah siji wedhus, siji sapi. Ya ben wong dek peternak ya ora apa-apa. Yo jajare sama kuwi. Ayo. Anu Neno, ayo. Bapak siram. Bapak siram. Aku nginjen. Ya ben wis didul bapak wis ben apa-apa. Nginjen bapak arep ngopo ya anu. Banyune ances. Banyune ances. Terus Warga Kedung Salam. warga Kedung Salam. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang deres. Amin. Ya wis ances iki deres ya wis. Ndak tak ngenteni udan ya. Ayo Dini, cek. Anu Neno, ayo. Pak Imam, Pak Imam. rayine Pak Amin. Baik Pak Amin terus. Khususon Desa Kedung Salam. Nggih. Allahumma ja'al baladana baladan aminan mutmainan sakhatan rakhatan wasairan baladin muslimin. Waduh. Amin. Nggih, matur nuwun Bu saja. Aku ayu-ayu bae Petruk. Ayo. Sajake wis sindianmu kabeh. Ora apa-apa iki calon ustazah kok iya. Ora segenahe sindianmu ora genep kabeh lho. Ayo terakhir iki Getari. Anu Neno. Egen. Ngucap salam Ngucap salam ring para sedaya. mring para sedaya. Terus Mugi warga Kedung Salam terus Bagya Mulya. Bagya Mulya. Amin. Iya. Angele. Ayo. Ayo, nduk niken. Mana Neno, ya kan? Tuku kotang. Walah, halah. Malah tuh kotang terus. Tuku kotang. Apa urung nganggo to? Kuwi parian ya, Dul. Kok sahabat umutane kene. Ya saya mikir kok. Nih sabar dulu, sabar sir. Oh iya. Ayo. Tuku kotang. Kotan. Tanpa isi. Diadai. Apa? Diadai. Kotan iki nggo wadah, aja kotan diadai. Kan kayak diadai kresek tapi kok ora kresek. Oh iya. Diadai. Diadai. Apa? Ada apa? Diadai ada. Ada. Oh iya. Diadai. Diadain ada. Tadi ada, diadain Nah, terus Sing nonton wayang. sing nonton wayang. Mugi-mugi rezekine kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi panjang umur, sehat Amin. selalu. Nggih. Mugi-mugi sedayanipun saged nanggap wayang-wayang piyambak-piyambak. Amin. Mugi-mugi kagem sedayanipun Amin. tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Amin. Matur nuwun Bu Mudin. Ampun kersa ndongaaken mau sajah ki Mudin. Yo Mbak Elisa. Anu Neno, yo. Ana sing jengat.
Apa rek? Apa Mas Daring? Ana sing jengat lirik nggonku. Nggonku duduk manis. Alah, Lah gara-gara rong tuku kawat kawat lho. Kuwi mari yo. Ana sing jengat. Ketok dawa. Nggih. Nggih basa manungan. Karepe apa ben ora kleru. Kawat itu lho, kawat jengat, kawat jengat. Kawat jengat terus Soso jengat-jengat to. Yo. Pak Junedi, Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa, masyarakat sedoyo. Nggih. Kula dongaaken panjang yuswa. Lan jengat ke mau apa? Ayo kuwi masyarakat kan. Oh iya. Berarti masyarakat sampeyan akeh iki jengat bareng. Angele tinompo umum. Waduh mumet aku. Yo Mas Gareng. Aku yo. Ayo no. Kades Kedung Salam. Ya, asmane Pak Misdi ya, aku ngerti aku. Bapak Misdi. Nggih, mau wis ketemu sore mau Mas. Ya iki api ayu iki. Tandane iki apa? Yo aku mau duduke Kades Kedung Salam Misdi lho. Oh, masyarakat Kedung Salam Nggih. mugi tambah rezeki. Amin. Amin ya Allah. Yo. Niki kan nano, ya kan. Panas udan. Awas golek siap. Udan panas, ala panas udan, panas panas panas, udan panas, panas panas udan, panas di udan nih. Ngerti Mas Gareng guyu deui apa? Kok iso panas-panas diudani iki lho. Nglegeno lho ya masuk Lah angin. ya panas terus udane teko, udani ngono. Diudani yen cara Jawa wis asosiasine wis beda meneh. Iya kan? Diudani iki blundus. Iki udane Nah, teko berarti- terus diudani lho. Diudani terus mandi toh? Lho, Panas. mau Pak Junedi. Aduh Pak Junedi. Ayo. Aling-aling. Nano. Muni lagi. Muni no. Oke. Ora piye. Oh, Oh diteni kancane mosok ya ora muni. Kok nek ora ditabuhi dikira yogane iki yoga wegahan. Iya. Jadi iki tanggung jawab kok. Kowe iso meneng ra? Lah kapan kono deren kowe omong terus. Der to. Ya. Bon. Ora mbok der ra paten. Apa-apa salah kabeh. Ora entuk. Yo Mbak Elisa. Misoa. Maka. Misoba. Enak nan. Ye, suarane elok-elok to. Usul Mas. Apa? Sing ngendang ganti. Ganti piye to? Matane. Kok nesuwi ngopo? Wong atine der diblok lho. Niki kan nembang sing joget Mbak Elisa ya. Ya, Dek. Nana nana ya. Ya. Syukur. Syukur. Piye ta? Piye apa? Sik ta. Ngopo kok nesuwi ngopo? Kita sing ketemu sing ajen sing ngendang. Jelas-jelas kamu tuh TLK. Apa itu? Telek. Kok sik ta coba Mbak Elisa. Dek jaman ber sing nembang sing joget niken delok iki lho. Niken delok iki lho. Lihat delok. Lihat ini. Ayo, mangga. Dek jaman Oh, jenglengane pas tak kei tambah 100. Ayo Mbak Niken nembang sing joget Mbak Elisa gitu. Delok iki lho. Ayo. Zaman perjuangan dari kelingan anak. Oh, jenglengane pas, moro tak tambahi 100. Oh no, wong ketoke gaweane sik. Dipaske 50 di. Wong kok seneng. Ya, coba. Di zaman
Kapolsek mateni pengedang hukume 7 tahun, Pak. Disi. Coba yo. Coba baleno aja digawe gelo cah. Dipaske ayo. Kowe nak tiase kesomo wi pahalane gede. Ayo. Dek jangan pas tenang iki. Ya sentek dite pas wis. Dite sentek kok. Iki pas entek iki mau. Dite? Entek. Oh alah kere. Kamu Apa? Jaluk bagian 50 dek. Duit rano, bendung ayo apa? Coba emosi. Aku ya lanang siji. emosi. Tangane blonjo terus. Aku agar emosi yo sapa-sapa tak rangkul. Nggih, Mbak ini kan Mbak Elisa ben leren sih. Nggih. Monggo lenggah sik. Iki Mbak Dita karo Mbak Suci rene sik. Niki nuhoni penyune Mbak Kakung. Apa Mas? Bapak Suparman. Kene ayo. Kene berdua. Apa? Semarang kondang panase kene iku kondang ademe ning tekan kene aku tetep tepas. Ayo, iki gaweane didum wong telu. Antarane Suci, Dita karo Mas Gareng. Lho kok didum? Ci, nyo, iki enek jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Nggih, Dita, nyo jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Mas Gareng. Layange diwaca. Adil niku Pak De. Nyambut gawe bareng-bareng. Anu Pak Lurah, Pak Junedi, mbok becak golek dalang sing mboten buta huruf. Wajine duit, wedoan wajine maca aku. Lanang nggo apa? Aku trimo. Ya wis, yo diwaca sik nek Ya trimo. wis. Ayo. Nyuwun lakon Banten Banyuwangi. Nggih. Niki dipun bawaken Mbak Dita, Mbak Suci. Leres. Saya apa iki? Oh, Bapak Suparman, Kakung, Mbah Kakung. Nggih. Niki. Nggih, diatur nggih. Yo. Banten Banyuwangi. Yo, monggo. Jane ngene Mas Gareng. Apa? Lagu niku rak kanca-kanca sing saka Solo lagi krungu iki to. Nggih. Mula sareng nampa nawala kula langsung nge-share ning grup Gendo Sinau. Syukur-syukur. Adaanipun lagu sing memasyarakaten mriki kuwi urung mesti nek tekan Solo ngaten. Ngaten melayu wonten kirang lan lepatipun nyuwun pangapunten. Niki dadaan mergi Mbak Kakung wau ning ngendika nggih sonten wau. Nggih. Yo diaturke sik Banten Banyuwangi yo. Aku tak ngematke aku. Nggih, buka celuk ngematke karo joget yo iso kok yo. Ngematke karo joget. Rong cair kowe urung kok. Piye Sing to? nembang wis cair sing juga durung cair. Oh, jek 100 iki lho. Ado bedito Pak Andikan. Iya jek 100. Awas ya nang dibelejani. Nah, gelem ora? Gelem. Wis tau nyekel jek 100 urung? Urung. Oh, nek urung aja ndak tuman. Nggih. Nek durung tau nyekel mengko ndak tuman. Wis. Wis tau? Wis tau nyekel. Kok tak keke kancaku sing durung tau. Nek wis tau kok jek gelem nyekeli wong murka jenenge. Dalange Brotowali pahit. Ya, Mbak Dita diaturke. Monggo. Prasetyaku karo aku sejaka lara. Wis diaturke sik. Niki Banten Banyuwangi. Nggih. Wonten lepate pangapunten wong jaragan lagi krungu iki lagine. Nggih. Dengan boten sunane Mbak Kakung boten digoleki. Heeh, nggih. Mas Gareng nduk niki Mbak Elisa, engko nawala liyane tak aturke pantet songo sing ngger jagate. Jakane kabeh padha kecekele. Nggih. Leret sik. Lho ayo, ndak dadi malah ora apik dadine nganti belarung-belarung. Ayo. Langit jalan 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 muntar. Suram sorote tanah